Monggo sing seneng kula, seneng ngaji kula, sing dibilang apa belajar belajar malih. Mungkin yang belum belum kawin atau wis kawin tapi cek waras uteke kan masih punya kesempatan apa belajar. Lho, kula ndak anak kalih. Dan saya juga punya istri. Normalnya saya juga mikir ekonomi. Tapi mboten nate kula pikir blas, mboten. Di cara cara kula paling terburuk umpama ana masalah mbek bojo kok ana pantes. Tapi mbek Pangeran lah ya ora ana masalah. Ya cuma nggih dadi wong aneh mawon. Sampai istri saya nggih kadang nggih protes. Nggih diprotes piye, wis ngono iku wong itu kan ya sudah gitu itu kan. Ya, tapi saya konsekuen, kula mboten nate ngongkon bojo kula. Jadi kula anggere isuk nggih kopi piyambak, teko keng Yogya nggih. Karena saya tahu saya ini tidak pernah bahagiakan istrinya kan. Soal umumnya wong lanang wedok lunga silaturahmi mboten nate. Biar ono resepsi. Gak teko gak. Ya dia, kalau ada acara keluarganya dia, dia aja yang datang kan keluarga kamu. Kalau keluarga saya saja yang datang. Ya nggak ada apa-apa. Gitu. Ya memang nggak ada apa. Kulo nu nasib kulo termasuk wong alim sing apik. Ulama dulu itu welek kabeh nasib masalah bojo. Lho nggih cerita. Imam Sibaweh niku maknane apel. Sibaweh napa? Niku ngguanteng. Senengane sinau. Wah, niku bareng dekne sinau terus bojone ora tau didemek. Sinau. Bojone sesih muangkel. Ora ngajar. Wong kalah mbek kitab. Pas Imam Sibaweh ning pasar sampai tuku kitab diobong, kitab sak kamar tuh. Jadi naskah Sibaweh yang beredar di masyarakat masih banyak yang dibakar nopo istrinya. Lah rumangsane bojone setelah diobong terus apik bedene malah dipegat. Malah nopo? Itu semua ulama itu punya masalah dengan istrinya. Ya saya itu termasuk baik. Ini cek lumayan, cek cek cek. Wah, malah parah-parah. Imam Ghazali malah parah mana. Sama tak ceritani, Rasulullah itu saking senengi sholat, niku bengi lah nggih sholat sampai sikile mlebu. Niku Aisyah niku garwane paling ayu, paling perawan, paling disenengi. Niku sholat ning ngarep. Ya secara bahasa kasare kepen diperhatikan. Niku Nabi diterusno sholat sampai Aisyah, Nabi nak ngadeg sikilku tak delojorno, nak sujud tak tekuk. Cara kowe mesti ra sida tahajud. Jadi cerita itu menunjukkan betapa Nabi itu orang akhirat. Wong sing turu Aisyah wis ning ngarepe tetep diterusno napa? Salat. Itu gak kebayang. Wong sampean bojone turu ora sida tahajud kok. Malah bojo mesti mbok gugah. Iku wis tahajud bojone ning ngarep. Nggih to, teng hadis-hadis kan kathah ceritane. Aisyah tidur telentang ning ngarepe sinten, Kanjeng? Iku Kanjeng Nabi diterusno tahajud. Yo iso nangis eling Pangeran. Oh, sampean ora kebayang. Artinya umpama Aisyah itu udah orang akhirat, itu juga masalah. Berhubung Aisyah orang akhirat itu nggak dianggap Jadi semua orang-orang baik itu memang anda istrinya gak ati lego, itu sepanjang masalah. Paham? Lah ulama itu jangan wong aneh. Wong sinau kok seneng, cara wong itu kan aneh. Sinau kok no seneng. Seneng ya untuk duit, itu cara logika mereka kan begitu. Ya aneh. Ya sudah begitu, memang ciri khasnya ulama itu. Ono ulama kok seneng gudeg-gudeg bojo ra pati ulama. Itu tetap ra pati ulama. Ya tapi tidak apa-apa kan, tidak haram. Tapi tidak pati ulama, tapi ya tidak apa? Tidak haram. Ya derajatnya tidak haram. Nah, itu ketika istrinya Nabi menuntut hak-hak duniawi, sidik saja. Karena Nabi setelah Fathu Mekah itu agak kaya. Jadi Aisyah, "Ya Rasulullah, dulu kita ini satu hari makan, satu hari tidak masalah. Dan kadang 2 hari hanya makan khubzu syair. Tapi sekarang jenengan kaya, mbok kita cukupi kayak umumnya istri-istrinya para sahabat." Malah ayat turun. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha ya fata'alaina umatti'kunna tapi wa usarrihkunna sarahan. Kowe iku bojone Nabi, nak karep donya tak turuti, tapi tak pegat. Mau ngapain macak kowe kok ancamane napa? Pegat. Oh, terus nah, saiki banyak kiai kalah mbek napa istri. Ini ora pati kiai. Cara hukum loh nggih, tapi tidak apa-apa, itu tidak haram. Sekali lagi, itu tidak haram. Saya ulang lagi, itu napa? Tidak haram. Tapi dulu zaman Nabi, nah ono bojo over urusan dunia diancam umatti'kunna, tapi wa usarrihkunna sarahan jamila. Wa in kuntunna turidna wa rasulahu wad daral akhirah ya fa inna wa a'adda lil muhsinati minkunna napa ajra. Jare Aisyah, wis akhirat lah, akhirat lah. kan nggak kebayang. Lho nggih. Bayangno misalnya kados koyo kula ngrasakno tenan. Ya, saya itu kalau di Jogja ya ngaji, nanti ke Sarang ya ngaji, ke sini ngaji. Terus seorang istri kan asiknya di mana? Ini ketemu makhluk-makhluk atau tuh, terus untungnya apa? Yang namanya istri ya senang di mall atau di apa itu kan. Tapi saya agak modern, tak ilmoni. Jadi hak-hak bojone mall ya, tapi penting aja ngejak aku. Jadi kalau dia di mall aku ning mburi ngopi mbek lanang-lanang, urusannya ya sudah, urusannya sendiri-sendiri. Malah lucu tuh, malah mau ning mall malah lucu tuh malah. Ya sudah begitu. Di kulo termasuk nasib kulo termasuk bejo. Ya ben bawa alam, tapi saya termasuk bejo. Tapi dulu masalah semua. Imam Ghazali malah parah mana. Pas beliau jadi rektor di Madrasah Nizamiyah, itu karir tertinggi seorang ulama jadi rektor di Nizamiyah, malah minggat. Pas bojone bangga malah napa? Mergo ini mikir, aku ngalim ku tak nggo sangu mati, malah ning donya entuk opah. Engko nang ngalim ku entek, opahe napa? Entek. Mergo wis dadi rektor. Dia mikir, jangan-jangan jatah saya ulama di akhirat habis mergo ning donya wis dihormat, minggat. Dia di Irak minggat karena dia ulama, minggatnya teng Palestina, iktikaf teng Masjid Aqsa. Di Manaroh, cara niki dia menara niku teng menara. Karena Imam Ghazali itu orang alim populer karena dia muridnya Imam Haromen dan dia populer sekali. Sudah banyak orang Palestina mondok di Irak, di Nizamiyah. Lah iku si ustadz yang ngajar di Masjid Aqsa. Ku sithik-sithik nak fatwa muni Al Ghazali. Padahal Imam Ghazali di situ. Imam Ghazali di situ sithik-sithik fatwa qolal apa? Ghazali. Padahal si Ghazali wis minggat ning kono. Imam Ghazali mikir, wah, suwe-suwe aku konangan. Semenjak itu seminggat ning alas. Alas wis kethek ora urusan mbek ulama, ora roh to. Mergo ning alas anane kethek mbek macan, ora roh ulama to. Minggat tengah alas. Ketika minggat tengah alas itu beliau karang Ihya, termasuk kitab Minhajul napa Abidin niku sing mujma'alah ya Minhajul Abidin. Itu dikarang tengah alas. Lu bayangno misalnya sampean seorang istri. Nganggep ngono iku aneh apa menyenangkan? Nah, nek wong dadi bojone ulama kudu siap menerima keanehan-keanehan. Lho nggih, kudu siap. Eh, bojo kula kula apa? Bojo kula cara wong akeh ya kondang, kudu pondok Sidogiri ya kula apa. Wis ora wis gak butuh-butuh. Nah, pokoke aku wis uripku ya sing ngene iki. Ya sudah gitu. Di kula termasuk apik, nasib kula termasuk. Saya tidak tahu ke depan kayak apa, tapi kula niku pun siap-siap kalau ulama dulu itu nasibnya begitu. Sampean termasuk apik. Di bojo ke loro diurusi, esuk dikekno kopi, buanggane sak pole mek makhluk koyo kowe. Meskipun akhirnya ya, kejadiannya suami-suami takut nopo istri. Mau di kota itu ada guyonan gini, itu saking kurang ngajari wong kota, jadi orang roh malaikat wong kota. Pak Bahak cerita ke saya, nanti di Mahsyar itu ada pengumuman dari malaikat. Para suami takut istri baris di sini. Para istri yang menakutkan suami baris apa? Di sini. Mergo piti hisab, sing wedok piti hisab karena menakutkan suami, sing suami ini piti hisab karena takut istri. Ternyata sakwise dijuwajar bojone ning gone ora-ora Mahsyar nyentak wis sing lanang. Kenapa Pak ora aku? Setelah disentak gitu itu ternyata suaminya takut, tetap terus jajar istri. Dari malaikat. Pancet saja di akhirat masih takut istri. Pantes saja di akhirat masih takut apa? Istri. Jadi intinya wong wedi bojo nganti ning akhirat kegowo. Itu bahaya gitu, bahaya. Semua ulama dulu ceritanya gitu. Tidak ada yang hubungannya dengan istri itu harmonis. Tapi ya banyak yang selamat juga. Sampai wafat jadi suami istri ya banyak juga. Tapi ya begitu, memang istrinya harus siap siap menerima keanehan-keanehan itu. Zaman bayangkan kan, karir akademik terbaik itu kan orang jadi rektor. Imam Ghazali pernah nyantri, pernah melarat, pas alim alamah populer jadi rektor, yang angkat tuh raja. Nizamul Malik itu nama raja. Pas jadi rektor, pas umat eleng jadab, mutus ning alas. Mau gawa tiba mbek dom piye gitu. Jadi Imam Ghazali pas minggat mau beto tiba kalian apa? Dom mbek benang. Ke sarongnya mau sitok. Dan jadab tapi cek eling dom mbek napa? Timba. Ditakoki mbek santri ini. Mbah, lah kok tesih beto timba? Aku butuh aku sholat. Timba iki kena tanggo golek banyu. Lah kok dom, Bang? Ya sing muridé ya ndablek ya ditakoki. Aku ora nggawa salin akeh. Dadi aku nak salat nak klambiku suwek iso tak nggo napa? Ya. Lah misalnya sampean bojone roh wong jadi rektor dengan segala fasilitas. Mutus no minggat tengah. Milih pekat, milih terus, karena iso dibayang loh. Ya itu memang gitu, ulama-ulama dulu tetap. Nah, Imam Nawawi yang populer itu malah nggak sempat nikah, malah apik nih. Untungnya beliau umurnya 44. Jadi Imam Nawawi yang ngarang Majmu' Muhadzab itu umurnya enam itu 44. Dia kalau ngarang kitab nikah ya tetap ويسن nikah bagi yang mampu, wajib bagi sing takut zina. Lah ini kan gak mlebu iku kabeh. Nggak ada terlintas di Imam Nawawi kuatir apa? Zina. Kan gak kebayang deh, nono makhluk zina kan gak apa? Wajib nikah bagi yang takut zina. Kan dari Imam Nawawi kan gak terlintas kan dia berpikir apa? Zina. Sunat bagi yang nggak bisa mengendalikan sahabat. Ini ya aneh orang sahabat, cara dia aneh urusannya mbek Pangeran ono apa? Jalan. Mana muridnya ya ono sing takut takut. Jenengan sendiri kok gak nikah dari mana imah bukan nikah nikah itu apa aku ora. شغلني ربي, aku sibuk mbek Pangeran. Jadi masih paling ngarang kitab nikah pinter ngono pasti takoki ما هو nikah ini nikah. Ora. Untungnya beliau umur 44 tahun itu meninggal. Jadi ini kabudut ya Joko. Ya dia ada nikah, ya tetap muni nikah sunat, ya kadang wajib bagi yang takut zina. Kalau ngarang ya meyakinkan. Tapi hidupnya sendiri syukur. Ya begitulah. Lho bayangno misalnya di bojo ora pusing. Majmu' niku 27 juz. Niku gadah raudhah nu piyambake merencanakan mau nyarai Muslim itu sudah sekitar 17 juz. Itu dia di cita-cita apa nyarai Bukhari نحوا من مائة جلدة. Dia ini direncana apa nyarai Bukhari gitu. Sekitar 100 napa? Jilid. Jadi Muslim baru apa nyari Bukhari lagi di karang sekitar 6 jilid napa pinten kapundhut. Lho bayangno misalnya di bojo terus keduman ning ndi, mending bayangno terus. Lho nangis gitu dong, bikin subhanallah. Boleh padahal dia ra nglahirno disebut anak ya nurut. Naudzubillah, urip kok sampean naudzubillah. Ojo sampai. Mun kula terusaken ya. وكفى بنا حاسبين. ولقد آتينا lan temen-temen paring sapa ingsun Musa ing Musa وهارون lan Harun الفرقان ing furqan ing pemisah بين الحق والباطل. Pakai furqan. Maknane furqan barang sing iso misano hak mbek batil. أي التوراة tegese Taurat dalam konteks Nabi Musa Taurat. الفارقة kang misah بين الحق antarané barang hak والباطل dan barang batil. والحلال dan barang halal والحرام lan barang haram. وضياء lan dadi pepadang بها kelawan Taurat وذكرا lan dadi nasihat itu tan tegese dadi nasihat بها sebab بها kelawan Taurat للمتقين kedhe wong sing takwa takwa kabeh. Anane takwa الذين rupane wong akeh يخشون kang wedi sapa الذين ربهم ing pangerane الذين بالغيب ing tanpa keteok menusa utawa بالغيب ing wektu ora ketok عن الناس saking menusa. في الخلاء dalam persepen عنهم saking nas. وهم من الساعة. وهم utawi wong akeh الذين يخشون ربهم من الساعة saking kiamat أهوالها tegese prahara-prahara kiamat iku مشفقون iku wedi kabeh خائفون tegese wedi kabeh. وهذا ذكر مبارك أنزلناه. وهذا utawi iki أي القرآن tegese Quran iku ذكر ku dzikir أنزلناه kang nurunno ingsun ه ing dzikir. أفأنتم أنزلناه مبارك ingkang berkah. أنزلناه kang nurunno ingsun ing dzikir أفأنتم ana ta sira kabeh له maring Quran منكرون iku ngingkari kabeh. الاستفهام ta istifham فيه ing dalam dawuh أفأنتم له منكرون للتوبيخ krana taubikhah alam ولقد آتينا. Niki ngeten nggih, niki kula napa kados biasane kula biasane nyuwun prei niku poso Rejeb kalian Mulud. Cuma wingi kula njuk tambahan Sawal, ora oleh bantah. Kula ngaji teng mriki pokoke kula seneng nggih, kula ikhlas, kula mboten enten masalah. Mbok nganti tuwa, mbok nganti mati batese ora jelas. Penting sampean aja ngatur Pangeran, aja ngatur napa. Tapi jelas ngeten nggih, kula niku sing mesti nyuwun prei niku poso Sawal, terus Mulud, Rejeb. Kula kemarin berarti pinten niku? Suro kemarin itu tidak niat prei sebetulnya saya, cuma kebetulan jadwalnya itu dulu umatnya bapak itu pas bapak umur 35 niku pas latihan nyai itu punya desa binaan tenggene Pasuruan. Lalah niku ngaturi kula niku tiyang sepuh-sepuh. Nggih men do meh do kapundhut kancane bapak. Lah niku kula kan kalah tua, jadi kula turuti niku minta kula ngaji wingi pas tanggal 1 Suro wingi. Nah, itu hebatnya kulo, syukur sekali. Terus saya saja tidak punya fotonya beliau pas beliau umur 35, 36. Tapi beliau, mbah-mbah di sana itu punya. Mereka itu pas bapak latihan ngiyai ini buka desa teng mriku. Teng mriku banyak semaan Quran, banyak orang hafid. Dulu itu yang bina bapak, pas bapak sekitar umur 35, 36. Niku ketika kula pun ngiyai ini diminta berkali-kali ngantos sowan teng Narukan, terus nyuwun kula, terus niku kula janji ini ya paling setahun ping kalih napa ping tiga. Jelas itu saya usahakan tidak benturan dengan jadwal di sini. Jadi kalau tetap prei niku, ini Pak Tuh bagian ada poso Sawal sing resmi Mulud, Rejeb. Jadi kalau ini bulan Januari itu kan berarti pas nabrak Mulud, kategorinya jadi napa? Mulud. Niku mungkin kalau ngaji kayak berarti napa? Februari. Karena Januari itu kategorinya cek Mulud ora? Cek Mulud. Jadi kalau ngaji mungkin akhir napa? Februari. Dan saya ngaji tadi nerangkan fikih itu amdan supaya sekarang itu menjadi lucu. Orang itu memisahkan fikih dari Quran. Quran dipisahkan dari fikih. Itu kriminal, itu bohong besar. Lo, yang cerita kalau iddah 4 bulan 10 hari itu buatan Taqrib, buatan Fathul Mu'in, tapi Quran. Yang cerita iddah 3 khitan atau 3 sesucen itu juga nopo? Quran. Yang cerita iddatul hamil itu wadh'ul hamli nopo? Quran. Kita ini memang bisa bedakan mana fikih sing masih nas, ada teksnya di Quran. Mana fikih sing pun hasil ijtihad. Lah, niku gampang logikane. Angger gak ana sharihul Quran berarti fikih sing hasil nopo? Ijtihad. Ya contohnya ngeten, contoh sing gampang ngeten. Ada aturan ibadah haji tertentu yang sanksinya, nggih rungokno, yang sanksinya niku misalnya sanksinya begini. Fa in uhsirtum famastaisara minal hadi, terus terusannya pokoknya di antara sanksinya gini, fashiyamu salasati ayyamin fil haji wa sab'atin idza raja'tum, terus tilka asyaratun kamilah. Itu kita sepakat artinya ada sanksi dalam ibadah haji itu poso 3 dino fil haji dan 7 idza raja'tum, kalau pulang. Nah, 3 ditambah 7 itu namanya 10. Ya sudah, itu binashshil Quran, kita sepakat sanksinya begitu. Nah, kemudian yang menjadi masalah fikih idza raja'tumnya. Cara Imam Syafi'i roja'a ila watonihi. Berarti kowe wajib poso 7 dino iku nak wis tok omah. Dan baru sah sebagai kafaroh ya nak wis tok omah. Tapi cara Abu Hanifah dan yang lain idza raja'tum, asal wis musim haji selesai, balik kanan dari Mekah, iku wis dianggap mulih. Lah, ngono iku jenenge masalah fikih fikih. Lho, nggih to nggih. Kados kula ngeten iki teng mriki. Asal kula wis numpak mobil balik kanan, cara Toni, cara Tuha, Gus Bak wis kondur. Memang nyatane kula wis balik kanan. Tapi cara bojo kula, asal kula rong tok omah urung kondur. Paham ya? Lah, makanya wasab'atin idza raja'tum, nalikane kowe wis mulih. Nak cara panitia haji Mekah, asal wis balik kanan dianggap mulih. Cek temang ning Jakarta, cek Filipina kok kaji-kaji plus ini. Sebagian kan do temang. Itu cara panitia haji dianggap wis mulih. Tapi cara bojone, ah, ngono iku jenenge fikih ya. Jadi raja'tum tuh ukurannya siapa? Ukurannya sohibul bait apa panitia? Kowe duwe tamu asal balik kanan wis mulih. Tapi cara bojomu belum. Lah, ngono iku fikih ya. Tapi nak hukume 3 dino mbek 7 dino iku binashshil Quran. Cuma maknane idza raja'tum nalikane wis mulih niku masalah fikih fikih. Paham ya? Tuh sami masalah mashur ro'si nggih ngoten. Wamsahu bi ru'usikum. Ngusap sirah. Cara Imam Syafi'i, ya cara Syafi'i sing cah nakal-nakal, sing gaul-gaul, dulit dekne tok jenenge wis nyekel apa? Nyekel napa? Nyukup sirah. Cara Imam Malik, Abu Hanifah minimal lu qadrun nasiyah. Padahal yang hadis jelas. Nabi itu kalau mashur ro'si ngeten. Wadha'a ibhamaihi ala somakhi udhunaihi wa wadha'a musabbihatahu ala musabbihatihi. Ya yaqulu hakadha. Kabeh riwayat ngeten Nabi kalau mashur. Tapi kena wong-wong sing percaya Mu'in, Taqrib, dilat ngeten. Kadang malah dijawil ngeten. Ya sudah, karena memang Imam Syafi'i mengatakan mashur ro'si eh ba'dur ro'si iku yashduqu sya'ratin wahidah. Rambut sitok sing penting lan takhruj an haddir ro'si. Iku sah. Lah, saiki nek nggone hukum dasar ketok bener Imam Syafi'i, tapi ya kadang ketok ora bener. Misalnya ngeten contohnya. Wong salat iku haram mangan, nak mangan batal. Iku ngenteni sak piring apa-apa sitok? Lho, batin kula. Wong salat iku nak mangan batal. Iku ngenteni sak piring mau cukup upo sitok? Upo sitok. Berarti ba'dun minal upo wis batal salat. Padha ba'dun minar roksi wis mari cukup. Tapi Imam Syafi'i saiki misalnya diwalik ngene yo kira. Termasuk ibadah ngekei mangan fakir miskin. Kayak upo sitok. Lha, mboten, iki cerita betapa namanya ijtihad itu punya plus dan minus. Aku ditamu tuh, tak kei mangan, terus tak kei napa? Upo sitok. Lha, mboten, iki cerita. Jadi Imam Malik, Abu Hanifah ya punya argumennya sendiri. La yasduqu ismul akli kecuali sapi. Jadi kan gak mungkin wong sing kesebut ngekei mangan fakir miskin nak mau ngekei sak upo. Tapi Imam Syafi'i ketok benerin yang bab batale salat, untuk batal gak perlu sak piring, cukup upo napa? Lah, saiki masalah bojo padha. Kowe tersinggung nak bojo ngenteni dimang apa cukup dijawil. Nah, itu kan sekedar dijawil kowe tersinggung. Mbok nak kowe kelainan ngenteni napa? Dimek-mek ya wong suami napa kelainan. Itu kan mirip-mirip memang. Di satu sisi kayak ning bab batale salat ketok bener Imam Syafi'i. Tapi neng bab ikramid duyuf ketok bener Abu Hanifah. Ya manusia tuh gitu, plus minus. Ya akhirnya yang mesti bener ya kena kepen masyhur Rasul ya niru Nabi. Minimal qadrun nasiyah, nah cara Abu Hanifah ya sak menten. Kula nganti sakniki ya sak menten. Nak jawil mboten wani. Wong Syafi'iyah itu lucu, wong jelas-jelas Nabi ku dawuh, sok ben aku niteni umatku iku ghurran muhajjalin min asaril wudhu. Kepen kelap-kelip tapi nak jual. Lho nggih, tenan sampeyan men jual-jual namung kelap-kelip. Mau jelas-jelas Nabi sok ben niteni umate ghurran muhajjalin min atharil wudhu. Paham ya? Mergo banyu napa wudu. Paham ya? Jadi lah niku pun mboten Quran, pun mboten hadis. Lah niku sing jenenge fikih. Jadi seni berijtihad. Niku mun jenenge napa? Fikih. Wow, kayak istilah idza raja'tum ambek wamsahu napa? Biru'usikum. Ini Al-Fatihah.